alas krapyak. Sing tujuane pripun? Ya tujuane lamun wis dibabat, ya sing jelas pada waktu kiyen siji kanggo pemukiman, sing paling utama kanggo syiar Islam. Oh nggih. Nah, ning kono lamun misale wis rameng jaman tulung ya. Ning Lebak Uwen aranana apa maning? Bakasan wis dadi rame ya aranana Caruban Krapyak. Reh ning kula niki babat alas krapyak benjang dadi sawijining pemukiman diarani Caruban Krapyak. Krapyak. Wis Wis kula paham supingaken. sirane. Bakasan wis paham ya wis yakin mah priwen bae masih anak kita. Ya kuwen Rabinira. Isun mulih karo anak isun ning panggonan sira kiring kelawan keluarga niki los lanjutaken perjuangan yang sira. Sederenge kula ngucapaken matur kesuwun Ki. Kelawan segala pitutur lan pituwah saking panjenengan bakal kula sumpingaken lan kula anjingaken teng salebeting sanubarening kula. Tinggal ya nok balik ya karo Rama ya. Kira Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditinggal ya Kang Mas. Awas melayune aja santer-santer nok jaga telunyu. Ah, balik ah. Wis aja sewot pae Karayi. Bakal wong sewot iku ilang ayune Rai. Oh, benar Ninan. Aja bujuk-bujuk ya. Ayo kakek diberesin di rumah. Ya, kok sing dicebeng Ya, bae. wadone senyerotok bae emang. Jopi taksir iya abdi nu herane jerangan sepiraku jai bumi jabalor ka abdi teu kagendang. Ora disangka lawan diduga. Sewise isun krungu penjelasan saking Aki. Yentah keselamatan dari isun iki lagi terancam. Tapi mudah-mudahan kelawan pikersaning Gusti Kang Maha Kawasa Mamaku muali sampun kelalen Direne Sun bisa selamat saking ancaman maut. Lan sesuai kelawan amanat mau bakal tak jenjengi anggone totor alas krapyak sing bakal tegawe sawijining pemukiman marang isun. sareng mamae kaurtana minangka sing desa kraton dhewe
ladalah nanti jagat peteng tetep libunan apa sing bakal dumadi ya Allah benar-benar di luar dugaan marang diri nisun jelas lawan nyata di hadapan nisun ana sewijining makhluk kang aneh yang menosa neng, ayo digoda dong, ayo berani, Bismillahirrahmanirrahim. ayo La haula dia wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Ya. Di luar dugaan kelawan ilange bangsane onon lan uga sewijining taksaka kang gedene blik kira-kira sewise taksaka atau naga mau tak candak marang isun ananging ngedadian sewijining pusaka ya bakal tek arani pusaka kiyen reh ning asale saking sewijining naga tek candak dadi pusaka tek araning pusaka naga runting. Mudah-mudahan senajana sewijining benda mati nduweni sewijining karomah nduweni sewijining kodam sing bakal membantu kelawan segala kesulitan segala rintangan sing bakal menimpa marang diri nisun balang sungsang. anak putus sangyang, ora samar ora panggung, langsung sang iki ya. Kari singaran milik ora kudu diudang-udang yen wis teka dhewek walang sungsang. Sampean wis weruh kelawan arane isun. Aku paham. Rasa kaget sopan dorat kelawan setekaning sampean keiring para prajurit sapa jati dirining sampean Durung kenal karo kita. nembe ketemu perasaan isun. Anak putu sangyang saking Galuh. Oh, anak putu sangyang. Tentune ninggalaken Galuh ana sewijining maksud kelawan tujuan. Pasti Apa sing dadi tujuan sampean? tujuannya kita ora loro ora telu iwal sawiji glati tumindak lakumu walang sungsang. Kepatiwasan glati diri nisun walang sungsang. Apa sing dadi tujuan sampean sewise kepetuk lawan isun walang sungsang? Tak podari Astagfirullahaladzim. Sampean sengaja palar patin isun. Apa salah isun lan dosa isun kelawan sampean? aja pura-pura bloon, aja pura-pura bodoh siraku walang sungsang. Maksud sampean? Apa kita kudu ngomong terbuka terang-terangan di hadapan sira Supaya lebih jelas terus terang kelawan isun. Apa sing dadi permasalahan? gara-gara sira nyebarakan siar ajaran agama Islam keberadaan anak putus sangyang dadine poyang payingan. Dadi kuwen sing dadi lantaran sampean nganti kepatiwasa ngulati tumindak isun walang sungsang. Iya, Lantaran para sangyang akeh sing meluk ajaran Islam sesuai kelawan sing digawa marang isun. siraki termasuk ke menusa kang orang duweni pikiran
lan akal sehat. Apakah sira ki ora weruh sapa wong tuane sira? Gusti Prabu Siliwangi sawijining manusia kang anduweni pepakem agama kesangyangan. Kenapa sira sing dadi keturunane bisa kanggo nerusaken? Berarti jelas sira ki anak durhaka, anak terkutuk walang sungsang. Di sana tek akui ora tepung kiri marang isun. Yentah Ramanesun Rama Prabu Siliwangi nganut ajaran kesangyangan. Ananging masalah keyakinan lan kepercayaan iku tergantung atineng masing-masing. Lan isun duweni sawijining pilihan kepengen nganut ajaran Islam, rehning ajaran Islam merupakan sawijining ajaran kang bener. Ajaran sing bener. Islam merupakan agama sing diridhoi marang Gusti Allah. Inna dina indallahil Islam. Agama sing direstui, agama sing diridhoi iwal agama Islam. Karep ngomong kudu dipikiraken siraku walang sungsang. Bener lebandine, bagus lebandine singaran ajaran Islam. Bahkan menurut kita wong-wong kesangyangan, Islam merupakan ajaran kang sesat. Islam merupakan ajaran kang bobrok. Dudu gawa manusia urip bahagia wiwit dunia tekang akhirat, tapi gawa manusia ning jurang kehancuran. Lebak endi yen Islam iku ajaran kang sesat, ajaran kang bobrok lungguh sampean. Lah leban dijesirake. Anak kupinge beli siraku. Anak matane beli siraku walang sungsang. Ya anak, Ke rongokaken bokat sira ora terima kelawan ajaran agamane sira, biarani kita sesat kelawan bobrok. Wingi kita dewek katon ning matane kita dewek terjadi pencurian sepeda motor. ya Ana begal begal. mau nyatane ora bisa nyandak motor sing akhirnya bisa ketangkep ning masyarakat. Sawise dijandak ternyata begal mau agamane Islam. Dadi karena kuwen sampean ngarani yen Islam iku agama sing sesat, agama sing bobrok. Rehning ana sawijining begal sewise kecandak ning masa dideleng KTP-ne agamane Islam. Ana maning Ya, kejadian pemerkosaan. Seorang ustadz merkosa anak muridnya sampai meteng wis oli 12 bulan. Allah sekolah. Dia kena kualat. Sepatutnya bertindak bener, tapi tindakannya orang bener. Ya terus Ya bakal sing aran ustad, sing aran kiai, wis nyata-nyata agamane Islam. Bukti kelawan nyata, apakah menurut tidak kejadian kuan beli menghancurkan nama baik agamane sira sing kesebut Islam. di sana sedurunge sun pengen takon karo sampean. Jare sampean ana kejadian demi kejadian ternyata pelakune wong Islam. Wong Islam kari kudu ngomong mah pirang-pirang. Jare sampean sing melakukan kejahatan, sing melakukan pembegalan manungsane apa agamane jare sampean? Ya menusane. Manusane. Menusane. Kenapa sing disalahkan Islame? Menang aja melu-melu. Lebih bisa masa ke bature kalah. Wis kesana monggo pribadi nisun
sampean balik ning tempat panggonan sampean. Konon kita kongkon balik ning Galuh. Ingat Walang Sungsang, satu catatan, gelem anak putus Sangyang balik ning bumi Galih. Satu catatan, sira kuduk tak gawa mastakane. Sembarangan teman sampean ngomong. Ora segampang kuan membalikkan telapak tangan. Oh iya? Lamun sampean palar patinisun, bahkan kepengin nyangking mastakanisun. Sira arep membela diri. Jelas kelaban nyata. Sawangan siapa di hadapan sira? Ora gimir, ora serap, senajan sampean keiring para sangyang saking Galuh, tapi aja dianggap isun nyalira aleng tempat kian. Para santri dalam anak Mas Walang Sungsang. in sampean wis kesawang ngadepan mataning sampean gemercek kaya rajek pasukan sangyang saking Galuh. Ya, Sing sengaja palar patinisun, Pak. tenang. Urusannya Pak kadang santri kabeh. Sing penting sampean ayo diamanaken dingin. Kula pasrah lawan sampean, Paman. Ternyata ake bature Walang Sungsang. Paingan ngomongnya melotot-melotot, ora dewekan ake bature Walang Sungsang. Ajakaken mancareka, ajakaken kandasira. Oh iya? Yen bener-bener awakmu wong sakti mandraguna, ning kene papan yuda kang lega, kita adu tenaga, endi sing kalah, endi sing menang. Anak putus sayang, Ya, jangan biarkan dia berkiprah dan berlaga. Dihadapi. para santri ditandangi lan diprayogani. Gelambi abang anggone pantes demen rupane larak mirip pandane kapan bae kenali. Sopan santun basane kapan jadi jodoh.